Sugeng dalu Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbo. Waduh, sugeng dalu ki Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo macange. Lah nggih. Renyah nggih. Renyah saestu nggih. Pun kembali piti resik atine. Heeh. Sementing kantongnya aja ngantek resik nggo jaga. Oh ngono. Lah iya. Ayo ngono to Mas Gareng. Sugeng dalu Pak Gareng. Sugeng dalu Mbak Apri. Ripun sehat? Seger waras sehat walafiat. Pipi saya lancar. Oh. Anu wis mari. Apa nih? Diabetes. Nggih. Bakune sing penting sehat ya, Pak. Nggih. Sak titahe. Nggih. Kurang alir mawon. Lah nggih, nggih. Jadi ngayus direke Pak Tantu tekan Papua. Nggih. Nah. Rikala taun 2012 Mbak. Nggih, nggih, laras laras. Saniki nyen garek ngomong adik-adik kaya kula niku ya mangkong nggih, Pak. Nek kemajon ya mang slentik, cara-carane lek keladuk lek ngomong kula ya mang kandhani ya. Aja ninggake ya. Aja. Aja ninggake. Kose kapan-kapan awakku rada rapat aja. Aja ninggake. Nggih. Sowan dateng laladan ning dusun Ngasinan. Nggih, lah nggih. Nembe menika nggih panjenengan Mbak Apri, napa pun wong Sawangsul? Nggih, sampun makaping-kaping. Makaping-kaping. Ngasinan nembe menika. Oh, Ngasinan. Nggih. Sowan dateng Pak Budi Suratin. Lingincim nimbali sampean pun dangu sangat. Matur sembahnuwun. Delalah sampean ya pas libur pas prei. Jodoh kok nggih. Lah jodoh lah iya. Ya durung rezekine mbok arep ado nyemedi wis. Mereka ayo. Dalam rangka tasyakuran. Tasyakuran kalian ngluwali punagi. Oh, ngaten. Yeah. Tasyakuran anu apa, Lek? Supitan. Supitan. Kitanan. Kitanan. Yeah. Res. Res. Kaya kowe dhisik to ya, An? Kuwi res ki apa to, Pri? Aku ya mung maca tulisane rong taun ndak kok. Ora to. Res ki tetak. Lah iki kok dandan wedok kok tetak. Ya iya, nyen sing ngerti ya. Tetak ya apane? Apa kutile no ya, Pak? Nah iya. Ndongake kagem adik ingkang pun kitanaken, Jas. Mugi-mugi adik Sinten Pandu Aji. Dik Pandu Aji kalian panjenenganipun Mbak Mas Af anu napa niku? Nggih, nggih. Nggih, mugi dados putra ingkang soleh digunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Amin. Dadi tarno kuli bopong lho ya, Jas. Hoh, Lik. Aja ngantek paribasan merucut saka kudangane wong tuwa. Lah, mergo swargane wong tuwa yen anak do manut. Manut. Do rukun manut. Rukun. Lah, dhe anak ora manut mamah karo wong tuwa, ra beneran cithik nesu, ra beneran cithik minggat ngono. Diputus pacare nesu, diputus pacare minggat wong omah sing disalahke. Lah iya. Cak sak menika kan sumbunipun pendek. Laras, laras Mbak. Nggih. Betul. Nggih. Ibu-ibu ingkang lenggah wonten ngandha mbok lenggah nginggil menika. Kesanipun Mas Gareng Pak Suryane ketingan moncrot-moncrot. Mencorong ngono lho. Nggih. Moncrot-moncrot lho. Mulane kuwi jenenge wong lanang ki mau nglakoni lara ki nek supit. Neng nek wong wedok ki mau nglakoni lara ki mau nek mbayi. Perang sabil. Perang sabil. Mulane aja nganti sing jenenge anak ki mau wani karo wong tuwane mergo nggeret-nggerete bakale malah mengko malah ora uripe ora kepenak nek wani karo wong tuwa ki mau mri. Walah, nggih. Nggih. Tur bedane wong lanang karo wong wedok ya ngono ki lho, Pak. Piye? Wong lanang lara pisan tetak ditetaki kapok. Heeh. Nek wong wedok jare lara kok ya dur terus, sae ngono ya brojol brojol ngono ki mergane piye? Jelasno. Dadi lara sing tetak ya. Heeh. Heeh. Tetak ki mung pisan. Pisan wae kapok. Iya, pisan wae kapok. Babaran ki arep ketok lara kok bola bali. Bener bola bali. Heeh. Lah upamane tetake bola bali ya pungges. Heeh. Mulane kuwi. Sunat cincin iki lho Pak rang rasake lara. Apa dilaser ngono lho Pak. Wah, tanggaku. Heeh, piye? Buka bong supen nganggo remote. Heeh. Kok remote lho. Ha iki kokone lan tek ngono del. Tek del. Lah iya, sing di remote apane ladinge kuwi. Lah iya. Mulane kuwi. Coba mumpung para tamu sing paling lenggah coba pamirna sumaramu sing apik nduk Apri. Apri karo Mimin. Mereka wawon tanpa mundutan saking Mbak Ana. Nggih. Kersakaken caping gunung jengkleng. Oh iya. Coba lek gareng aja kon jengkleng mergo lagi waras kuwi. Mergane menika panyuwun-panyuwun saking para kadang-kadang lumantar WA ingkang kula tampi ingkang dalu menika sami mirsani wonten ning live streaming
saking Pak Wanto Pekalongan menika ugi kepareng mirsani. Nek wungon kita entuk sang Mas Hendri saking Solo inggih kepareng wungon Pak Haji Suradi kuwasa Klaten menika nggih kepareng wungon matur nuwun sangat. Mas Pur Dinamo pokoke melu menika saking Medion. Mas Agus Ngaden nggih kepareng rawuh wonten ing YouTube lan kantun menika saking para kadang-kadang Mas Topik Hidayat Sabto Arianto, Mas Pardi Bakule Putu. Wah ya. Mas Budi Komar saking Laladan ning Tangerang matur nuwun sangat. Datang kantun assalamualaikum waalaikumsalam. Wungon kula nyuwun lagunipun Lintang Asmara lagu menika kawula kentunaken Ibu Riyati saking kula komunitas wayang Nusantara ing Jakarta Utara. Nggih, matur nuwun sangat. Ya. Pak Kalis bi monitor nggih, coba diaturke sik, Mbak, kaya ngopo? Caping Gunung nggih. Caping Gunung sing mimiti panjenengane Mbak Mimin sik apa Mbak April sik, Mbak Mimin penake prayogane piye? Rayi kula kersanipun ajar, kendel kersanipun tambah wasis ngaten pareng nggih. Oh nggih lah pareng dijenglengke. Lah iya, mangga. Nenong saben bengi nyawa gas ngono kok, Pak. Ya isane ngene iki. Kaya deklamasi. Iya. Kon mumbul-mumbul ora iso iki. Lah iya. Wis jan. Nenon-nenong. Yen memajang. Among. Mong. Among karo. Angel iki jenglengane. Jenar. Kone. Atraksi. Lah iya. Angel tenan iki jenengane ora kaya biasane. Garapan suwe rame lu ki kok anyar iki ora dijak latihan. Lah apa njaluk jengkling biasane? Heeh, mbok menawa. Biasa ono, biasa sih. Jengkling bojomu. Heeh, dijengkling kae. Aja nang pasamuan to, Mas. Kok papan sing mirunggan ngono. Kok iki jengkling iki bojoku. Iki persis kaya sapa? Moro tuaku. Kok tuwi banget. Lah iya. Nenong kembil ya dia wetat gunung eh lo dicek lang pisan langsung metu daun cinta to lah iya Pak Cino Pacitan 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 Serimi Gareng. Kenapa yet? Mas Gareng. Apa? Bojo ki arep dikrenah apa wae etuk. Paribasan ki bojo ki sawahmu ladangmu. Arep tok pacul sedina ping 18 etuk. Nek awake dhek-dhek sedina pisan ya etuk. Ning mergo adek ki menungso nganggo adab ping menungso. Aja nganggo gerakan ngono kuwi, Pak. Panjat kelapa mau ora etuk. Mesakno toling kok gagar otak lho iki. Masa wong wedok go botone. Dadi bojo ki arep dikrenah apa wae etuk. Bojo lho. Kudu manut. Bojo lho, bojone dhewe lho, bojone kancane lho. Lah iya. Bojone dhewe. Ning mergo awake dhewe iki nyun sewu kudu duwe isin sopan santun, sok ndek diturun anake men manut kandhanane gampang. Gampang lho. Nek nak polahmu kaya ngono nek anakmu mrosal trek-trekan
balapan liar. Aja nyalahke anakmu. Lah iya. Introspeksimu timu ndak garap bojomu kaya ngopo? Lah iya. Mikira. Mikira. Masa jenenge anak. Lah iya. Mikira. Aku enggak apa-apa kok aku. Anak kok terus trek-trekan. Oh, anak dhewe ngeslot ya. Nah iya. Mangga, sakniki suarane Mbak Mimin Genti. Mimin. Iya. Yeah. Ayo. Ayo Bu Mimin. Panas. Menengok, cangkemmu menengok. Alon-alon ya. Apa bintang tamu orang kajen? Kalau disiarnya kau Papua. Lagi kira aku udah didagelan selama tahun. Kenapa? Dicangkem-cangkem gini dalang. Ketang tersenangnya Pak Tantut menawi tersokatel menikok di arah TV Sun. Aku dicangkem-cangkem gitu Pak. Tapi ye. Congor. Aku masih tahu kok kesurupan terus. Dalangnya siapa? Mas Tantut. Entut blas. Dosan. Sembrono. Tantut kok. Lah aku sungkung yo. Panas. Panas. Para suara wedak ta, Le? Kala menjengmu go anu ulunen. Panas. Kaya wong kiret. Dan parian Mas. Parian saat ini bisa mimpi parian Mbak Apri sek yang apa? Neng Purwo Dadi. Neng Purwo Dadi. Tuku es. Tuku es. Mugi Pak Budi. Mugi Pak Budi. Tambah sukses. Amin. Allahumma amin. Lho le wong ora bener to resmu kon ngono. Apa-apa ora beneran. Eh coba Mbak Mimin parian. Aku tangi. Aku tangi. Terus kelumah. Terus kelumah. Wong wedok ringkeh kok. Heeh. Mugi Pak Budi kebak ing barokah. Amin. Kowe genti reng, do petita petiti kowe. Aja kementut sing tenanan ana wose ana isine. Sing rumane biaya oke. Lah iya iya. Nek ngantek isine ala, ala ora pandonga. Aja klakon. Ora iso nggo tepo tulodo, ora iso nggo panutan. Nek wis kowe Pak. Ana manci. Ana manci. Jeglok neng sumur. Terus mugi Pak Budi sak keluarga panjang umur. Amin. Allahumma amin. Ngono ki kencanan sih karo kanca-kanca Pak Le. Coba kowe ndek. Iya. Amin. Allahumma amin. Kulo kudu ana chemistry karo kanca-kanca. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Aku sesuk yen nderek njenengan arep nggawa yoga dhewe ya. Bintang tamu kita kapan nih pilih wong gue yoga barangi. Ayo, aku mau yoga sinkron. Nah iya, mulu karena pemelu Rene. Mau radikon kok. Ya iku dagelan kok. Mau radikon kok klitah-klitih. Eh teko dhewe ben misawur kok ya. Ah teko dhewe radikon ha keterangane. Wong seniki serawung ra apa-apa Mas seneng. Pokoke penyan pas pentas aku nusul ora ana sarusikune. Aku pentas sampean longgar nusul ora ana sarusikune. Kok aku yang nusul kene iki repot kuwi karo Malik. Piye? Wes rokokku rampung. Lah iya. Nenong-nenong ya. Mojirut. Panas sudan min. Panas sudan. Panas sudan aling-aling. Riak buatan menikah. Buatan ampun nari. Mesak kekwi minggu malam besok. Nah iya.
Eh, bentot melu to. Le, tot. Lah iya. Wong lahir batin wis gak dosan. Lah ngapa tak kok ketok? Piye kena bentot iki? Wah, aku kaya mungsuh wae kok. Nek liyane cita-cita dadi direktur bentot iki, cita-citane dederwisa kok. Lah iya. Kene iki sing ngajeni aku mung coba daru ngulut alah ora ngerti tekone asline kok piye kok lha iya kah tak kira lek ning grono ki tak kira Mbah Tunggoro. Mbah Tunggoro kanca SD. Halo halo Chan. Wah suara ketemu. Aku seneng tenan lho Mbah Tunggoro. Brengos iki lho. Rambute gondrong. Iya. Sak leting kok ora apa-apa ya Mas ya. Panasut dan aling-aling caping guna dari guruku. Sapa? Iki gurumu. Heeh, iki Pak Sukimin. Iya, Le. Ora kok jenenge Mimin kok iso Sukimin iki piye? Lho, jenenge KTP delokan iki jenenge Sukimin. Sukimin. Soe Kim Yen. Iya. Kan lha kan mripat kan sipit-sipit to, sipit-sipit to. Tionghoa. Kowe Mimin Sukimin. Iki Apri. Panut we bisono. Malah panut. Ning Apri ki mah dosane akeh lho, Mas. Lah apa? Akeh nyelekke piye kata. Nek aku arep ayu ra ijek ana gurat-gurat kejantanannya aku ijek ana. Nek Apri kan bleken wedokno dadi malah kuwi dosane akeh-akeh wong sing kapusan. Dosamu akeh lho, Pri. Kok kapusan nggo napa? Ya nyamak kok nek ahwane kan pine wong lanang sing anu ndregel-ndregel lho ahwane kan tetep ingin to, Mas. Mula wong lanang ki nek golek wong wedok kudu sing hati-hati. Hati-hati. Aja gur waton gabru. Aja contone apa-apa ayu ngono kok terus ditlateni. Ditlateni. Oke lho wong ayu dibuka padha prabote. Lah iya. Buka entekku, Mas. Security wis tau kapusan. Hansip kok rasa pipis ternene nang kamar mandi kok. Weh, lah wong wedok nguyuh kok karo ngadeg. Mulane kuwi. Ayo mangga dipenaparaken para kadang, ya mangga. Majireci. Menengo wis lah. Mangga. Dik jaman pir suwe. Cerekali.
yen mando tak silih tapi gunung sampe bisa nyala gunung desa jadi turutan sing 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 di kadang biyen ati janji ning saiki apa ya gunung tak kadongi hey sangko rokok senggane hae hae lah piye sing bener lah ya yang seragenane senggane hae nek seragenan sing nyanyi Michael Jimin lho Michael Jimin Michael Jimin nek senggae hae oh gandeng Jawa Michael Jimin lah sing bener apa capek gunung oh yes. Oh, ini yang jero lho. Lagu rokok. Hae. Ayo saya diharap-harap kanca-kanca lah. Hae. Ini cocok. Saya diharap-harap ada tunggoro ya. Hae. Mula ketemu ngantuk ini bareng. Hae langsung beger toh. Ya, ganti ya. Oh yes. Santai wae iki soalnya kok panggung rocke ngono kae. Dadi sak ora-orane ya. Blockinge kudu anu. Oh, dadi kudu totalitas. Oh. Hei. Neng gunung. Tak cadongi. Hei. Sekoyan. Wah, ye. Yes, mando. Oh yes. Amunnya oh yes. Oh yes. Alah kaya wong bayi. Kan jenengan ta ngomong ke intonasi. Semangat lho. Sing penting capek gunung. Oh yes. Oh yes. Yo. Nang gunung. Tak cadongi. Hey, sego jatuh. Hey. Yen mandu. Soyan payu nang Papua. Orang ngisin-ngisin lagu rokok. Hae. Iya. Sokor bisa nyawa. Gunung desa mati rejo. Dene ora. Kone padha he lara. Oh,
biasa. Sudah Mikkel Jimin? Totalitas. Wong suwuke iki mah lho rong kok rapate cocok. Ora pati cocok lah wong cangkemmu sing elek kok. Lah piye? Kudune piye sing sesuai? No. Dadi arep ngepasne gerakane vokal karo anu musik iki ora iso. Kok sik sing salah iki kowe. Nah, oli ono nini non ngono nganggo lentreh barang goblokmu rada mak. Lah terus rada mak kemajuan sithik ngono lho. Kemajuan sithik piye? Piye kemajuane sing piye? Neng. Ora iso kemas. Lah ngene iki lak bingung. No, mumet no. Jalan kan, teng. Ya maklu wis tuwa ya. Ayo, suwan kita wae. Panen garapan lawas, Mas. Ya, coba siji, loro, telu. Yo, aja cepet. Kurang cepet. Saya tanggung lek pangan. Aja diceplungin neng sop. Sopnya lumayan bos. Napa? Neng sinden dikuat neng buri keler tiba neng kolam lele kucingnya rawur. Aja. Tunggu sarono golek pangan apa jiwa kaya pak. Sakil lo jadi bos menggah yang ngono gue. Ah bos mesane. Mesane bos. Sing mesane sarombongan mung sampean. Lah iya. Tambahi lho ya. Lara sudi. Kayak arta mata kayak kok wong tuwo kayak rambutnya jaringan ngaji kok sih mula nek njaluk suwuk iki ping pirang iki ngarani nek cara ngono kuwi koyo kanca-kanca gapero wis wah lumayan iki nek mesakne sik nonton lha nyapa yen kondur mirsani wayang ndelah tanggone nek selep kok ngendi to lek kongone Pak Budi apa nonton wayang, dalangnya siapa? Mas Tantut. Lah lagunya apa wayang? Wah, suami mung nang. Lakonnya apa? Mulane kuwi lah niki. Panjenengan nuwun sewu Mbak memberikan motivasi kepada beliaunya Mbak Ana garwane Mas Budi pripun? Wong wedok niku pripun? Sampeyan sing nglakoni dadi wong wedok niku pripun coba? Mbak Ana menika ya wanita karir ya sukses. Nggih. Nggih ta paribasan ning nyuwun sewu kanggo Mbak Ana dan ugi kanca-kanca wanudya sedaya termasuk sinden. Nggih. Setinggi apapun profesi penjenengan, derajat tertinggi seorang wanita itu adalah ibu rumah tangga. Iya. Dadi diarani sukses karir yang sukses nggone gula pentah garwa putra lan sak piturute. Mergo ibu menika madrasah pertama. Nggih. Mbok iki sadurunge dititipke anak iki sadurunge dititipke ning sekolahan. Lah iya. Sadurunge dititipke ning PAUD, ning PAUDe guru ngaji, guru sejatine ya mbokne. Mboke bapake. Wis isine nggon kandungan. Lah nggih. Ya dirungokke gede-gede klasik, lah, dirungokke piyai ngaji, lah. Nek jaman simbah dhisik dirungokke kidung-kidungan. Amre bocah ki men ngerti atine ki iso menep, atine iso semeleh ngono iki lho. Soale wong tuwa ki kewajibane gula wentahan. Ning wong tuwa sing bener, ibu sing bener ra model kaya genggek ngene iki. Lho, ora. Iki dalange sapa iki? Pak Tantu. Pak Tantu. Sayang sik nah. Rupamu yang nggo inggi ngene lho. Iki kok kaya anu ya le iculan saka pasar sapi. Kowe aja ngece karo aja merendahkan sesama wanita. Lho, panjenengan menika naminipun sinten to, Bu? Kula Endang. Endang sinten? Endang
Endang sinten? Endang Tunggorowati. Mulaimu iki lah. Halo sayangku cinta. Ala brengasmu wis suwanen kabeh. Niki mau caping gunung pun diatur. Sampun. Saking nyuwun tulung kalian Mbak Winong saking Tulungagung Jawa Timur. Mangga Jawa Timur yo. Ku coba coba melempar manggis. Manggis kulempar mangga ku dapat. Lambemu menengok. Nah, hati-hati lho, Nong. Nggih. Iki ketoke sinden dandan kanggo gelungan niki ning sejatine ya lanangan. Nggih. Ya ta? Nek candhekmu wong loro kae mau ketoke ngono ayu-ayune kae ya plantangan kabeh. Hati-hati, wong loro ki lanang, hati-hati rasa cerak-cerak. Wong telu ora wong. Lah iya. Pro. Mbak Winong saking Tulungagung nggih, Nduk nggih. Dan tase kuliah nggih jeng nggih. Tase. Wonten UNS Surakarta, jurusanipun utawi fakultasipun menapa jeng? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Lho, sinden ki ya ngono kuwi. Sing intelek, intelek. Jurusanmu ngendi? Gunaku. Genah ngamper, kok ngamper. Kok penggung tok kok. Kowe ora, kowe kuliah apa kernet to ya. Lah jaman dhisik aku jaman dhisik nang ngamper tekan apa kuwi jenenge endi? Ngampel sing dhisik segone enak kuwi lho apa kon darah kono-kono kuwi jiman bingek. Oh. Dhisik nak pengamen lek men iki. Oh, jaman dhisik ning magrok. Ora Mas dhisik magrok ra gocik-cicik. Ora, ora nganggo cing tuh magrok. Ora, ora. Ora lek nuwun sewu. Iki nak pengalaman jaman dhisik. Jaman dhisik. Saiki sampean wis sukses. Lah jaman dhisik akon ana nek sampean nganggo icik-icik. Kuwi aja isin. Mergo kuwi pengalaman kerjamu, Pak. Dadi piyai sing mirsani iki ben ngerti jaman kowe kerja ning bank dhisik. Bank apa? Bank Jo. Lah iya kaya ngapa? Musim hujan kepanasan. Musim panas kehujanan. Yo aja ngaget-ngageti. Menengok topeng, kuwi iki lagi anu kok. Oh. Lagi mengeksplor diri waktu itu lho, Mas. Kuwi melu. Yo. Doel doel asukannya doel doel oh nempel nempel maunya nempel nempel ih cowok zaman sekarang memang susah dipercaya oh. Kuwi cerewet terkemedi. Lihat kening licin, lihat body mulus, oh tak tahan. Lho wong lanang kuwi gampange miyur nek nyawang kening licin, body mulus. Oh, iso entek tegal, entek alas, entek omah, paribasan harga dirine karirnya bisa hancur mergo di selingkuhan, mergo di demenan, lho. Mula saka kuwi mbangane wong lanang selingkuh, larani atine wong wedok, alu wong tuku satu sapi api. Neng sembira loko satu seket api. Sembira loko nang. Aku lagune mimin iki mau sing proses dek iki meniti karir yang seneng. Lagu mau ini. Sing endi to Mas? Gater, gater. Toel, toel, sukanya toel, toel kok. Aku gater, gater. Ini nang, winang. Ya winang ini nang. Kok? Mangga, menika wonten panyuwun sepantos penjaringan ngaturaken lelagonipun nggih menika lelagon pelok larase. Pelok 6 ya. Ya. Neno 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 ya ngono kae lho. Wah, kuwi bawanono, bawanono sing apik. Bawan Dek Winang. Ya ngopo? Wah, jan. Wong ayu iku kukulen meso ayu ya. Aku kukulen kok darani cathak. Wong wedok tenan ki ngene iki lho, Lek. Coba kowe jajarong ngene nek ya beda ngene. Dicontro, Mas. Lho, nek Winong ki ketok sterek apik ngono disawang. Aku ya demes lho. Demes sapane susumu lho doyong ngulon. Heeh. Pak benakno sik iki ben rada
Rada ya. Kaya omah dituwa-tuwa to, Pri. Aja kasar-kasar. Kasar-kasar perlakukan dengan arep kaya apa mbok ya sing alus. Contone kurang munjuk. Mbok sing santun, perlakukan istrimu dengan dan santun. Oh ya, Mang. Mereka saking Bapak Mari Sugiyono Surabaya ngersakan lagunipun inggih menika lagu setunggal Gubuk Asmara kaping kalipun inggih menika ingkang badhe dipunaturaken Dik Winang ninggalkan tresna. Ayo nak bawani cahayu. Mangga. Jaranan dangdut kreasi pecek aku gumun oleh karo kowe iki lho. Napa? Kowe iki nek dandan kebayaan iro wong ayu kok jarikmu ya terus sesak iki lho. Lah ayune kok ngene lho, lambene lipene dadi mbleber ngono ya paten. Aku malah ndarani kok mah-mah dong jati ya. Dadi apik dinggo winong rong mesti trep tak nggo. Patut dinggo winong rong mesti patut tak nggo. Mula apa-apa nganggo ukurane dhewe aja nganggo ukurane wong liya gumantung kemampuane pribadi to, Pak. Kaya sampean nganggo tarangan pitik ngene iki ra ya ra patut to, Pak. Iki. Barangan pitik. Kowe ora ngerti. Pak Budi iki nanggap wayang. Kowe karo nanggap bal-balan. Kok iso? Lho. Buktine. Nah. Tendangan tanpa bayangan Messi. Kok gitu. Aja. Aja. Wes ta. Nek ndek ben kok piye dasmu kuwi? Iki ki nek den kuwi karepmu. Ah iya. Lah ning saiki ki kae kuwi seragane suyak iki ngono kok iki. Karo mbok kapak meneh. Mbok buak nang kolam iwak. Mesake. Mbah, nggih. Sembrono lho karo banget. Oh, ki Raden ngabehi lho. Sedake dadi cacing kowe. Mangga. Ayo, Nduk. Sentere we. Jaran pe nenone nung luwes kemas nuju prana nene nung pintar agawe pranto sinden winong tulung aku aja nganti ninggal tresno. Yo. Thank you.
iki pri? Pripun? Cara jaranan cara Tulung Agung sing jenenge Sentrewe iki mu gerakane ngene iki. Oh, Sentrewe. Sentrewe. Iya. Mulih ya ngono kuwi. Kaya ana selate, ana energi ngono ya. Ha iya. Tur nyun sewu. Nyun sewu apa iki jenenge pantate ya iso ngene. Wah, udah. Lah kowe mah kaya angkong ngono mah. Kan karaktere dhewe-dhewe to, Pri. Nah, iya. Sing aturne Sinta. Nom ayu. Ayu suarane becik. Solae. Solae ya. Rila. Sinden iki ngono kuwi. Ha iya. Nom ayu, ayu wedok. Sinden kok tuwa, lanang dadan wedok. Dadan. Wis, jan gelut hae. Apa ade futsale, Pak? Lah iya, sampun dipunaturaken lagunipun ninggal katresnan. Coba genduk sing saka Tulung Agung juga Mbak Mufida Sofiana. Mufida. Mangga. Parenga jumeneng saking palangganipun. Ya Tulung Agung. Tulung Agung Jawa Timur. Waktu kita tamas ya. Keliling-keliling kota hendak melihat lihat keramaian yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, salamkanlah saya duduk sendiri, sambil mengangkat kaki, melihat dengan asing, ke kanan dan ke kiri, lihat beca ku lari, kereta tak berhenti. Beca, ya energik ya wani iki. Energik ketan Tulung Agung ugi menika aktif ning kersanipun mriki nyuwun pangapunten menak ning goyange utawa jogete genduk Mufida sing kurang kepenak merga wingi bar kecelakaan. Oh, oh alah sing ati-ati to no. Ya numpak becak kuwi, Bos. Becak gas. Numpak becak. Kecelakaan kendaraan iki lho. Oh, kendaraan. Wis ping telu iki lek sakdurunge setahun. Oh. Mula pit montore takon ngedol wae. Ngedol wae. Nah, didolke sing luwih apik. Didolke malah panter kaya namuke ya lek ya malah ping. Ngebelekne. Kan jenenge mobil apa? Kaya dagelan tipis panter. Lha apa? Gon aku touring Pajero. Touring Pajero. Pajero touring. Pajero touring. Pajero touring. Waduh. Apa kuwi? Panas jopo njero yang setor muring-muring. Lah iya. Kredit to. Heeh, wah jan. Keparengipun Nduk Mufida ngaterakan menapa menika? Mengko Nduk, wis iki ya pelok sisan ora masalah. Anu napa niku slendro genti mawon menika panyuwunipun saking pro kadang-kadang kata ingkang ngersakaken gubuk asmara. Wah iya. Wis suwe banget ra ngatone gubuk asmara. Gubuk bak gubuk. Gubuk asmara niku karyanipun Mas Jitul. Aja muni gubuk, mengko sampean nek ngono kuwi diedit karo wong di laporke ning nggon polisi sampean kecekel lho. Ngapunten Pak Jitul. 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 Goblokmu jedul apa? Nggih Pak dosen. Angger pedhok kae. Lawakor lho. Melu gaper yo apa ora peneran. Yo ora karo dalange karo yoga. Awer pemusik kowe Pak Bayan. Alah iku yo saya nemen kuwi kok malah saya kecing malah nek. Ki Pak Bayan lho disempelekke lho. Lah iya, iki delongkas tarik. Lho, alhamdulillah kakangku iki karire saya mundak, saya mundak. Lah iya. Bunga lagi segera muda dewe ya iya. Wah, sing ngebas ngomong sing ngebas kaur. Kaur apa? Kauripan rekoso. Ya mangga, ayo nduk dibawani sing apik nggih. Bawa sih sayang, nggih. Ya. Daleme sampeyan Tulung Agunge pundi? Iya, Tulung Agunge ngendi? Kula mirip gambar, Pak. Mirip gambar sakniki nderek Pak Dene teng pundi? Nggih, sementara wonten Sambi. Sambi Boyolali. Nggih. Oh, ae teng Jago niku. Jagoan. Jagoan lah yen jagoan okay. Sambi Boyolali. Oh, nderek Bapak Wiyono to? Pak Wiyono sapa? Nggih, Bapak. Pak Wiyono ki nyentem kuwi, Kak. Kemeruh. Lah iya. Apa-apa ora. Mangga. Bawane, Nak. Bawane sing apik. Malih. Nyingkar nyingkur Mbak Mimin ngantek domblong nyawang suarane lambene Mufida iki menika anu kula mau
murite. Oh, murite. Budhe Mimin. Aku nyawang progresmu ki luar biasa lho, Nok. Perkembangane nafase landung, cengkoke ya becik. Kadang kan dicengkok ning berlebihan ning singkokmu becik terus turut ngono lho, Nok. Kayak iki murite ya endah gurune kaya ngopo. Gurune saiki wis rame kene kok. Anyar digowo rene. Wayang ora mah babakan larang regane. Ning luar biasa ning. Nah, gawe wayang kuwi dirangi prihatin. Dirangi prihatin. Aku rono ki ora ninggi wayang ya njaluk rokok saler. Sik ngorjen kae. Apa kowe nuwun sewu urung barengi karo Pak Budi? Wis. Lah ya kok njaluk barang? Ngapunten kula nggih. Berarti kowe nyepelek Pak Budi. Nah, ngeten lho, Bos. Kepatuhan rumah kowe. Aku lho rokok satas aku wis diparing rokok. Ngetokno Pak Budi ndirengi. Lho, rokoke maringi. Wis dicatat dhewe-dhewe kok amgak. Wis tak kandhani ya. Aku tanggo pengeling-eling. Rokok kok Pak Budi ora tak udar, ora tak udut. Terus sok ngerti sik maringi Pak Budi. Heeh. Tanggo pengeling-eling. Mbok kapake ora mungkin arep tak udut. Sesuk atake jone gas itu telu. Pengeling-eling iki ya main utuh kok. Lah iya. Neno kirmah ya ini mikir ngomah. Yo ngomah yo kahanan. Yo ekonomi ngomah alhamdulillah bos. Apa? Cukup. Lah yo alhamdulillah. Cukup memprihatinkan. Mangga. Ling sam yen ke. Ling. Mambengi iki mayang ning pati ndelalah nuwun sewu dagelan iki dalil. Oh nggih. Dalil ta, wis wae nganggo basa Arab kae ora bener ora tekan. Lah kok kuwi Mas Taslim karo Agus Penggirong iki malah unek-unekke goblokmu. Ngono kok dan lho, Mas. Tenan. Wis suweng iki blas ora kalah. Mulane. Aku iki mau bengi iki mau ya don. Lah ngopo? Wong linggene wong linggih wayang aku nang kene malah duneni. Butarni. Butarni. Piye? Anak kono ning gawe wayange di tas. Wayang nenon-nenon lalampahan. Nenon-nenon tresna tulus natyane buk asmara. Monggo dipunaturaken para kadang. Ya monggo. Bye.
ngandeng winong mau gagrak cara Tulungagungan ning larase pelok coba mengko dibablas ning Tulungagungan ning larase ya Slindro Genti. Oh iya. Ya ngopo jogete Mufida Nadyanto lara-lara dikaya ngopo ning mambengi nyatane ya jogete ya luar biasa. Wah iya. Sepeng diarah-arah ya, No. Heeh, diarah-arah dhewe nggo. Profesional iki. Wah iya, coba ya mimin nek ben joget ngono iki malah meskram. Keguguran. Jenenge fisike wong dhewe-dhewe kok. Susune pindah nang kelek. Wis kram ki terus kiret sing ngiret ora resik lho. Sikile bayine cek keri. Lah endi? Iki telale lho. Telale. Mengga. Ayo, Bida. Was thank you.
Terima kasih sekali Mbak Mufida Sofiana wis yes. Ngatur iki lagune Gubuk Asmara kaliyan Mas Jitul. Oh iya. Bos, dalem. Niki dawuh sing kagungan kersa. Mas Pandu Aji, badhe nyuwun foto sekalian kali Mbak Apri kali Mbak Mimin. Putrane sing midul putri ya pengen. Putrane. Putra putrine pun Mbak. Ning lak ora hukume barang to putune? Heeh, mboten kangge. Oh iya. Ya nek Mbak Mimin lah, Mbak Apri. Monggo kersanipun mandhap boten napa malih Mas Gareng ya. Anu wonten panggung nyuwun wonten. Oh wonten panggung, waduh. Monggo mriki Mas Pandu Aji, Mas Budi monggo. Mbak Anang. Monggo Mas Pandu. Sik. Sing aku foto ngono kuwi. Nah, iramamu ki kurang bener. Kurang sesek. Kurang sesek. Monggo Mas Pandu. Narak iki. Antosi Mas Pandu dipun mati hati Mas Pandu pinarak priki menika putra-putranipun monggo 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 Mas Pandu Mas Pandu atur tindak priki sing diai putri sampean rono lenang-lenang lho ayo putri foto karo piai putri sampean kan kakung mas lah monggo menika kersanipun foto langkung rumiyin oh ya kanggo kenang-kenangan wis tau nanggap Mbak Apri Mbak Mimin karo Mas Gareng oh ya monggo Pak Budi nyatu karo Pak Budi ya Pak monggo meniki nyon pangapunten ngambil background ini pun wayang pada semua. Orang apa-apa, orang apa-apa. Monggo Bu. Juru kameramen. Wah iya. Minta foto bersama bintang tamu Mbak Mimin, Mbak Apri kena. Mesti nuwun sewu mengko nek digedhekke fotone dipasang ning daleme. Nuwun sewu Gareng semingkira sik mengko malah ngalek-eleki kowe mengko. Apa ora bener, Pak? Nah iya. Awar Pak Eko wae. Rokok mau apa lek? Sampun. Nah, sampun. Nggih, matur nuwun sanget. Matur nuwun Ibu. Kami seragam kabeh ayo. Kula nyuwun gunganipun ugi kalian Mbak. Sapa Warma. Oh iya, jemeneng saking palungguhanipun iki ning panyuwun saka Pak De Suroso ngersake lagune ya kuwi Lamunan. Oh iya. Ah, lagu anyar. Monggo jemeneng saking palengganipun monggo Cah, sepote Cah. Ya monggo. Ya permintaane Pak Kadus. Evita Warma. Evita Warma dari Cepar Klaten. Persis leak nek ngene. Iya. Mas, selamat malam. Selamat malam. Wedhus Kakak Ijas. Ya, derek Pak D ya, Nak. Nggih, Pak D. Oh iya, wah tenan kok. Iki mau pertip jam 00:30 wis tekan ngomah kurung kok. Nah iya, wis ora kuliah kok, Mak. Pas ora kuliah, ning kuliah iki isih wong ngono. Lah satu-satu niku lho, Pak. Sabtu kan prei. Prei. Nah iya. Bintang tamu sik kajen ora kaya aku. Piye? Apa anu apa ge sambut dari tuan rumahnya kok mburi kelir kene. Heeh. Dikirapne teko kon konsumsi kono nggon pawon buat blasne nggon pondokane yoga. Dadi dijujuke matean. Iya. Yo mangka dipenatonaken lagune Lamunan. Oke, ya mangka. Thank you.
Oke, terima kasih Mbak Barma wis ngaturke lagune Lamunan. Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Mas Gareng. Dalem. Kose iki ning panjuwun uga saka para kadang-kadang lesake lagune Lintang Asmara. Oh, nggih. Sip. Ingkang kepareng kapiji. Ingkang kapiji sampeyan karo Mbak Mimin no. Mbak Mimin sing dadi lanange sampeyan sing dadi wedoke. Mas Gareng penonton. Mas Gareng penonton. Sinau so makih dipun caosaken makih menika wonten seratan ikang mlebet. Apa? Nyuwun lak diparingi lagu gelo napa wisa tresna nggih. Mas ngundangi aku Mas zaman aku rung dandan. Iki saking Mas Suroto ya kuwi. Badran ya kuwi. Wis tau ndawuh awake dhewe kae lho, Jas. Lah iya. Aku ya ora melu. Kasunyatan sinau so sak perangan sampun jengkar saking palengganing tasih mirsani Sase kathah. Wonten wonten margi Pak namung jumeneng langsung pindah nggon nggih mawon mboten kondur kasunyatan. Oh iya. Kala wau nggih. Tasih seteriki sedaya Mbak Mimin ngoten. Nggih. Nah. Ya, mangga dipunlaturaken Lintang Asmara Mas. Yo mangga, mangga kaliyanipun Mas Weda kaliyan Mas Galih. Oke, dados. Pun para pamirsa menika pirsa siapa to penciptane Lintang Asmara ingkang bedhug menika oh putrane Mas Tatu putrane Pak Tatu menika Tole Drudra pilo pencipta asline ora kuwi ora ben-ben ora ben-ben wong loro ya karo Mas Galih putrane Mas Gangsar ya wong telu karo aku. Kowe ngopo? Aku sik moto kopi saire. Lah iya. Nek lali ngono apa ngono. Titilarase ya cakepane tak. Apa-apa kok ora bener. Mas Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri, niki malah wonten nawala saking sing kagungan kersa Mas Budi Surati. Oke, Pak. Menika asalamualaikum nyuwun prahmen ketoprak matur nuwun critanipun Loro Jonggrang napa mawon sumangga Pak Tantut. Lho, iki panyuwunipun menawi kula sakonco sampun genah disawer. Lah iki dagelan telu ki mbuh. Hayang. Ya piye usahamu ngono to, Pak? Sama, Pak. Wes pokoke nek Jonggrang sampean dadi kirik lho, Pak, malehane anu. Kok sia-sia lho. Lho lakone kan ya lho, pomo Kamandoko lutung kasarung dadi lutung kan ya ora apa-apa. Lah nek semene kok kirik, iki wis kudu kirik. Rica-rica. Kok iya. Ya diaturke, sakniki ngeten. Sing dadi nuwun sewu anu iki aku tak talen karo penjelingane Mbak Mimin bae sik. Mergone iki engko serine wedok ki mau Mbak Mimin engko sing lanang aku. Iki Loro Jonggrang apa anu Mbak Mimin coba kula nyuwun tulung kali penjelingan Mbak Mimin. Polae. Lah nggih Loro Jonggrang napa? Wah. Lho niku pepalingipun. Oh nggih Sri Tanjung nggih mboten. Sri Tanjung Sido Panto. Nggih. Niki perane Biayi Tiga. Biayi Tiga. Iki sing dadi Sri Tanjung. Sri Tanjung. Mbak Apri sing dadi abdine. Abdine. Kowe dadi kirike. Juru taman ngono lho, Mas. Ora apa-apa. Heeh. Juru taman iki kapiken. Nyangono wong telu wae aku kirik ora apa-apa wong sing eneng dagelan korupsi anu mau kuwi jatahe kancane ngono kuwi tekan ngomah setruk mati lho wis tau ngono kuwi lah ora wedi dadi niku piyaji pundi neng Klaten pas mayang melu aku ngono kula wong Karanganyar wis rene urusane ya ora iki hake iki kon ngaturne peran sing sae terus Prahmen oh iya Pak matur nuwun yes Pak Tantut, ngapa? Mau jenengan bayarannya wis akeh dhewe. Iki nggih kula. Sing njaluk bagianmu ki sapa? Ngaku sak kanca wis kabeh. Oh, wis santai. Matur sembahan mon Pak Budi berkah nggih. Rezekine ora lekane sajo kebak, amin. Ora wutah ning saya wutuh, malah sajo barokah mergo
sebaik-baik manusia sing manfaat kanggo menungso liyane. Semakin banyak yang dikeluarkan maka akan semakin banyak yang masuk. Yeah. Saratono sik, Le. Tukon bobok, tukon pilih selaris. Laris kok nggon konoan iki paene nggon. Tukon bobok, tukon pilih. Ya nah, iya. Fragmen Sri Tanjung. Terok. Sik cangkemmu menengo. Kandhane kowe juru taman kok lancang. Lanyu. Lah wong kenthongane nggo dhewe iki eneng kok. Nggih. Wong rondo kae nggo kenthongan. Apa ora bener. Ora nggo iki. Garwanipun Kakang Sri Tanjung. Kang Mas Pate Sido Bakso Injil Kang Mas. Usawetara nggonku lelono. Omong. Nggonku ngupaya marang anane. Mas Pitung Gelung Gumbala Pitung Plengkung pinangka srana kanggo nyirep geblug Mayangkara kang ana ing negaring Sukadana kene awit saka reh perintahe Ratu Gustiku Prabu Silahadi Krama. Kasinggihan Injil. Wis tak tinggal sajroning setengah tahun, kowe rak ya ora nemu marang apa-apa ta kowe? Pikantuk pangestu panjenengan. Kula mboten wonten rubeda menapa napa Kang Mas Pati Sido Bakso. Rak ya ngono ta, Bio? Nggih, Gusti Putri. Pangapunten Gusti Kakung. Heeh. Sajroning Gusti Putri panjenengan tilar menika, Gusti Putri tansah setya kalian panjenengan. Ngantu rawuhipun panjenengan Gusti Kakung. Tenane lho Mbok Mban. Punten dalem sewu saestu Gusti Kakung. Yen Cinandra pancene aku kelawan Gustimu Putri iki mau renggang gula aku mau pira pulut. Ora bisa ginggang sarikma. Paribasan kaya aku ditinggal bojo setengah tahun kaya pulih bali prawan meneh kok Bi. Ah iya jenengan niku kok ngoten to Gusti. Paribasan lemut arep nyedak we paribasan lunyu ora gelem nyedak nyaketi aku meneh sawijining priya apa meneh satu kewan mesti bakal wedi nyawang aku Bi. Renggang gula mau pira bulut ki mau ora tau pisah. Inji. Ora tau ging pisah lawan kowe ning kuwi mbiyen. Beto lawan saiki. Biong, ora kok watake Kang Mas Pati kok beda karo padatan to, Biong? Mboten dalem sewu Gusti Kakung. Kok mboten kados padatan menika wonten menapa lho? Miturut ature para juru telik, juru sandi, juru pangesepan kabeh ngandhakake yen to sak pungkurku saka negoring Sukadana kene iki mau kowe tumindak selingkuh lawan Prabu Silahadi Krama. Gusti Putri. Sri Tanjung. Injih, Kang Mas. Katone kowe iki mau wong pepinjungan, katone kowe bocah wadon iki lemeran, ketone kowe iki mau wong ayu ning ayumu pupuran wiso. Jebul atimu lethek kuli pecereng. Kang Mas Pati Sido Bakso. Kedahipun panjenengan menika dahar atur kula, ora gagas omongane telek sandi, apa menah telek sandi model kok coro-coro ngaten menika. Pitados kalian kula garwa panjenengan. Engkang suwita bekti kalian panjenengan. Ning nyatane. Nyatane kowe kudu ngakoni. Yen to Prabu Silahadi Krama iki mau mapan ning patihan kene, sawetara manci ing atase kowe mau bocah wadon. Kowe iki duwe bojo, kena ngopo kowe iki nampa marang rawuhe Prabu Silahadi Krama iki mau malah kok kowe mbok leboke ning jero omah iki jane karepmu piye? Hei, kowe menengo. Ha iya. Apa sing mbok aturke karo garwaku Trek Sandi? Ngapunten. Eh, menengo. Nggih. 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 Nesumu ora medeni. Kang Mas Pati Sido Bakso kang kula tresnani seksinipun abdi panjenengan. Heeh, panut iki? Nggih. Abdi wonten ing Taman Sari Kepatihan ingkang dados seksinipun. Pilih mboten-mboten priya kang kula tresnani ingkang kula suwitani kejawen namung nang dalem Kang Mas Pati. Kowe goro. Kula mboten matur, Dur. Kowe goro. Kula mboten matur, Dur. Oh, Kang Mas. Gusti Putri. Yen penganti kowe tindak goro kelawan panjenengan ingsun ora wurunga kowe bakal tak mateni dhewe lho. Kepeksa aku mateni dapurmu. Kang Mas Pati. Kula badhe mamel matur walaka kalian panjenengan Kang Mas. Isih. Sak pengeripun panjenengan ngupati menawa kang dados dawuhipun Kanjeng Adipati Silahadi Krama.
kasinggihan Kanjeng Adipati Silawati Krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Terus ing sedya bakal garwa kalian kula nanging Kang Mas. Iya. Kula boten nglanggah menapa kang dados kersanipun Kanjeng Adipati Silawati Krama. Tresna kula namung kunjuk panjenengan Kang Mas. Saestu ning Prabu Silawati Krama lak prapta ning papan kene to. Injih nanging kula boten nyaket Kang Mas. Ora ning wong maling ngakoni iki ora ening. Sak bungkur pusaka kene ora wurung wis ditumpaki karo Prabu Slajang Krama. Mboten Kang Mas. Kowe wong wedok lelemeran. Kowe wong wedok ora ngerti dosa. Kowe wong wedok ora ngerti marang tata krama. Ora ngerti sopan santun. Ing atase kowe mau wong wedok, wong lanang lunga kok malah kleboke wong lanang iki kalem. Kang Mas. Lah apa rumangsamu kowe iki kok kaya api-api kaya suci-suci ya. Dahipun panjenengan menika daratur kula. Kula sampun matur waloka kalian panjenengan boten boten kang kula tutup-tutupi boten tedeng aling-aling malih Kang Mas. Cukup ning ngono. Apa rumangsamu nek aku mbok pameri tangis aku gokul hatiku karo kowe. Kowe wong wedok lemelan, wong wedok ora ngerti dosa, ora toto. Kualik. Kedang agem pawadan menapa malih kula buktaken tresna kula kang tumanduk panjenengan Kang. Buktekno, buktekno. Sik Kang Mas. Menawi panjenengan sampun boten tresna kan Sri Tanjung kula boten dados menapa nanging Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng lan ngladosi priyosanipun kula boten trima Kang Mas. Kagem buktaken tresna kula kalian panjenengan kapejana kula lila Kang Mas. Kowe kon mateni. Sik kula lila. Kowe kon mateni. Sik Kang. Yen kowe mati menungso iki ya mati. Apa ora bener. Engkang panjenengan dakwa tumindak sedhek menika kula sampun ngembet abdi dalem. Sik Kang. Terus piye? Menawi panjenengan sampun mejahi kula. Lan ludira utawi gedhe menika ingkang tuwa saking badan kula menika gondo bacin. Gondo badhek ateges kula wanodya ingkang lemer ngladosi priya sanes kejawi panjenengan nanging Kang Mas. Kang Mas. Menawi gedhe menika gondo arum gondo wangi ateges kula jejering wanita ingkang tasih suci. Ngugemi tresno sejati je tresno kula kalian panjenengan Kang Mas. Kowe sok suci. Kang Mas. Yen teng nganti kowe mati nek nganti mengko rahmu utawa getihmu ki mau mambune agondo bajet tegese kowe ki mau tumindak selingkuh. Nek ambune ki mau wangi kowe tumindak ora selingkuh ngono to. Cek asingan. Kowe sok suci kowe. Kowe sok Kang Mas. Masake panjenengan tuku tresno kalian kula paribasan datan genggang sarik pokoyo kaya diuntal-untalo nanging sakmenika dawa koso wangsulipun panjenengan gak sia kalian kula sing gak sia karo dapurmu sapa panjenengan Kang Mas. Aku ora gak sia, aku nganggo penatan sing bener. Aku manut apa kang dadi kandhane panjenengan gegok kerso panjenengan gega kersa panjenengan piyambak kowe wali wong boten kersane ora tur kula cakemu. Biyen katon napa saiki katon napa Kang Mas Pantes Sinto Bangsa. Minggat. Monggo. Iki rene aku ki mesake. Apa kok ora bener? Pedang iki sing bakal nglunasi marang nyawamu. Sono kula mila. Tupi kok kagem mbuktaken tresno kula kalian panjenengan Kang Mas. Nyawa! Gusti Putri! Gusti Putri! Gusti Putri! Gusti Putri pecah! Gusti! Ah, ini ada bayaran kok mati ngene iki piye? Gusti kakung panjenengan menika wong kula aturi emot kok nggih mboten ngandel wonten lho Gusti Putri. Kowe ben ngrasake pisan-pisan ya kowe. Kok pecah? Ngono. Su, menengo kowe.
Iki mbok mban. Kula Gusti Kakung. Eh, kire. Kowe seksenono. Nggih. Eh. Kuwi. Seksenono Gustimu putri mau sak durunge temaning pati wis meling lawan aku. Oh nggih. Yen penganti getihe kuwi mau abanger bacin tegese Gustimu putri tu minta selingkuh sejeng lawan Prabu Silahadi Krama. Lek nganti gondowarum tegese Gustimu putri langsung minta selingkuh. Lha nggih. Panjenengan buktekaken kados menapa menika gandanipun Gusti Kakung. Iya. Mbok Mban. Pripun Gusti Kakung? Tilmune. Gandane arum. Ayo. Lah tenan to. Gandane wangi. Gusti Putri. Gusti ku ora luput ora selingkuh. Ayo Mbok Mban. Gusti Putri. Jenengan dipremakne nggih mboten guku, mboten selingkuh. Wong kula niku bendina cangkemmu menengo. Menengo. Kowe ora ngerti nek aku lagi nandang sedih. Gusti aku lagi nandang sungkawa. Kowe arep mlipur ngono kowe. Tak culek matamu lho kowe. Mata wis kira arep diculek. Iya. Tak suwunake marang kurbaning Gusti Kang Maha Agung, awit sedane karo aku, Yayi Sri Tanjung gegandengan aku duweni aji sambung umur iki tak suwun ki kersaning Gusti muga-muga Gustimu putri bisa waluya jati iso pulih kaya wingune meneh. Nggih Gusti Kakung. Yayi Sri Tanjung, kowe uripa Yayi. Kowe ora luput wong ayu. Kowe ora luput. Gusti Putri, mau urip. Gustine dhewe urip. Ora suci. Apa enak pemancung radi amoyoga. Ana kedadian apa to biyong kok dadi. Wis aja mbok rembug aku sing salah. Aku sing luput iki sawetara wancu wis sakmono kuwi mau. Injih Kang. Aku njaluk ngapura yo Lek. Injih. Nutuki ndasmu. Sehat terus nggih Pak. Maaf lahir batin nggih Pak Tantu. Donga dinunga paringi lancar samukawisipun. Matur nuwun sampun keparengemong kula kalian rayi kula wonten panggung miwah wonten kehidupan sehari-hari. Ayo ngapura yo Pak. Salahku yo Pak. Tupune wis ra fungsi yo. Tupun Alek. Wong ya wis mejene tutuk ento Pak. Lah iya. Kethoprak tenan. Ya lagi iki lho kethoprak pemain nganti diamuk ya go. Eh yen nutuk serandal ki sik empuk wae wis wandel atos e. Ya go keleng dhewe. Wanine mung karo kancane karo bojone wedi. Mbah Tung lho, iki Mbah Tung lho. Lah iya. Mbak Mimin, Mbak April lek gareng. Perkara mengko gojek ning gara-gara meneh ki wis jam 1 kurang 10 menit. Nutuki lakon sik mengko perkara gara-gara sambung meneh ya Mbak ya. Nggih. Ha iya.